Pripun Mbah Soes raosipun, Mbah? Raosipun pripun? Rodok seneng ya, seneng ah. Piye niku Mas Yudi? Nek seneng nggih langsung dipanjeri le, Mbah. Seneng ya, seneng dipanjeri mawon mangga. Oh. Ngertos daleme jenengan? Pun ngertos nggih. Wong ate. Mboten usah mriko, Mbah, langsung panjer 50 sakniki mawon, murah-murahan. Sakniki murah-murah mawon nggih, panjere. Nggih. Oh ngeten. Pak Min mboten betah wae nyilah-nyilah sinten mriki wetengene mriku lho. Kok bukan nyilah ta, Mas? Ora apa-apa to lho, pancen anggowo kok gawane mung buwan. Oh ngono. Buwane mung buwan tok kok. Lali menawi, Mas. Supe nggih. Lah nggih, badan niki mantap mundhut nggih. Utang niku mboten kaboten, Mbah, sing penting dibayar. Sing penting dibayar. Lagi nggih, Pak. Nggih. Ampun dipikir, sing penting dibayar. Dipikir mari loro, Pak. Nek dibayar mboten. Mboten, mari lunas nek dibayar. Lah iya. Lah iya. Lajengaken monggo. Nggih, monggo kalih kalih padus, Pak. Iya. Sakjroning ati. Ayo lesuk. Tumbas napa, Bu? Bede pesen apa? Rabi dulur, mboten pareng. Gak pareng rabi dulur. Mboten pareng. Niki dulure dhewe. Lah nggih. Mboten pareng, Ibu. Pareng Pak sakniki, Pak. Oleh, Pak. Oh, Pak dulur ya oleh sakniki. Mosok dulur dirabi? Lah nggih. Kok ape njaluk lagu apa? Angel tuturanmu kuwi kok. Angel temen. Materno wedang ora gelem medun mudun malah jawili penyanyi. Lah ya batine ngono iku. Iza, sing tenang, iki tak entekne sik karek sak crita niki lho ya. Jalo apa kowe, Mas? Lah ya. Dek wau nyuwun apa wau penantian sama tak tunggu balimu. Nggih, mengke kalian Mbak Dira di sini ya. Engko bengkak panggung ya. Kudune munggah nyawer ya. Wis nyawer, karek munggahe ya. Nggih. Ayo baca didake ya. Catetan sakjane. Yeah.
nggih, Bapak.